Woi dan reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, Saki ya, Gong. Ana satria ngaglah. Sapa iki? Takon karo aku satria ngrandu Gumbala, Bambang Antasena. Bambang Antasena. Ya dasar Maranyata. Sing mburi sapa? Bambang Petruk Kantong Bolong. Bambang Petruk Kantong Bolong. Sing mburi dhewe sapa? Ono muni Bambang Janturan wis ora ono lho, Gong, tak ajar kuwi. Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki, ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku ya nganggo Bambang Petruk, kene Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan, dol. Ya arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku iki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar Maranyata. Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Sorry, matane. Ambyak awur-awur. Wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure, ya dasar Maranyata Satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo sirnakna Antarja mati dening aku. Cerdas. Perang rasa dadak kokean polah. Tak canda tak gomblesek ning jero bumi. Modar mesti wonge. Ngene iki lho, wong top ngene iki. Ora kaya adine dadak meseng-selke awak. Iya, betul nggih. Mriko maju melih. Lho. Kok malah dawuh. Aku lho pasrah karo sampean.
Adiku Gatotkaca durung numanggang karya. Wah, dari iman marang ngaso ning antariksa kae. Nek ra tak celuk tuman wae. Kakang Nero Adina wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi? Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumati saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca. Sinusupan balaning Betari Durga. Mila katingal abrit bergatak pasuryane. Nalika semanten datan taliwara anyandhak ora Petruk linarak wani kagiat Lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Gatotkaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sik kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Gatotkaca aja. Kae ya Kakangmu. Nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Gatotkaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe.
saiki Kang Slupan saiki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jlamrata Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuh aku lekane. Bakal gawe macak pancat pundakmu jebul siramu. Aduh. Gong. Ren. Modar aku ora. Dadi colke. Ampun kaya ngeten iki Ndara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning ngalus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi teko kok cek gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati dereng. Tajar dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antil sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya, Gong. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki, nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya, Gong, ya. Ini melayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti.
Wis kuwi. Anggere ana jim setan. Kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ya Gong yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak kok ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kajempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Apa saiki? Alah. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Alah. Teguh Yuwana. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet utang Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong aku ora apal. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet ki aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong glogong. Glogong demit Gong ora tak medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning
Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cah kok ora iguh ora. Teguh Yuwana. Dian, tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot diase ora. Pancak pundake jebol mulune. Aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh bapak, sopo-sopo arep dirapali, sopo-sopo arep dirapali. Paliyane Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, jing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing trisilit. Cing ciripit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian lambe elek. Salah apa? Salah. Cinciripit. Cincirip. Oh. Aku muni cincir silit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate cinciripit gula batu kejepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ah iya bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kono minggat ana. Teguh Yuwana slamet sekon. Teguh Yuwana slamet saka Teguh Yuwana slamet. Gang, iki bagianmu le. Udus. Pawang ula. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye, Gong? Amah aku. Dicekel ra kenang. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi.
ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kuwi iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, kobong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapa ya kalau menjinge munggah medeni? Ngelak ya aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Woi, dan Reng asline demite udu iki. Andi, nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, sakit ya Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki yo ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Greget tenaku. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan, balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane pancen senengane dok. Kon kresiki demit kok malah udus. Iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Ya nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe nil. Waku ora.